Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka Jamus Kelima Sata. Manglangkai bathange Petruk. Lho we we we. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke ben kowe cepet mati, mati ndasmu kuwi ora. Ngono cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kabeh medal Jawi, kula derekke Ndara, medal Jawi. Yo. Tamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong. Nun. Kowe tak tuturi gelem ora? Perkawis menapa? Napa kula kleru? Napa kula lepat? Yen kowe ora rumangsani kleru mestine kowe tak benake gelem, jere kowe nyatane wong tuwa. Tur dasare kowe iki panakawaning para Pandhawa. Aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa. Cukup eneng negara Ngamarta, eneng Datulaya iki mau kang nembe wae kelakon. Nggih, perkara napa to? Yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah, tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggepe ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Ya. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadhep karo ratu iki kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niki wis tuwa ora usah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ana ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman wae ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis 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 wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina bar-belan lho iki. Iya. Bar-belan apa? Jam. Isih jam wae. Boyo wis togong mesake kancane ora. Aku ngene-ngene terus saben bengi pothok sesisih. Heeh. Ya wis nek ora tak kandhani sakaremu, sak tingkah lakamu sakaremu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula, kula ora arep nyaruwe sampean. Ngoten mawon beres kok. Ning aku ki ngandani karo kowe. Niki mang buktekke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dheke dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu, dheweke sadar nek dheke dadi ratu kuwi mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong, aku matur nuwun. Sami-sami sam. Mboten dados menapa sinuwun? Iya iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, piyayi wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong cubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem, elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Petruk, nun. Slamet tekamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Slamet tekamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun inggih sampun boten kirang prayogi. Petro wonten dawuh sinuwun. Padha rareja sapraptamu. Wilujeng ndereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Petro Bagong padha raharja. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kadempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten 3 sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergane ngopo? Sampean mboten rawuh teng Karang Kadempel niku sing dadi dayohe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kadempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Raharja sapraptamu, Ponokawan Raharja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kulasedewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kulasedewa bekti kula kunjuk. Ponokawan wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur, iya wis ndak keparengake, matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kaya ora dadi ngopo, Petruk. Ingkang sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene Ponokawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun nonton sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun nonton sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah. Ming teng ngajeng griya tenguk-tenguk, longok-longok, dicaosi daharan ora didahar, caosi unjukan ora diunjuk. Mongko nek dalu ya ora gelem sare teng lebet griya, anane ming kemul ngajeng griya. Nah, kahanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng, Petruk, Bagong. Tumuli kula ngejak Gareng kalih Bagong sowan ngersane bapak, nanjeke kahanane bapak. Tumuli bapak kula tanting, ana apa to Pak jane? Kok sampeyan lega-lega kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringa dawuh. Mergo anak-anak saiki wis mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, aku wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Bareng kula matur ngoten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satria ingkang ateteken ati suci, pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi wis tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur warata tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha macinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng mula Ngamarta ki kondang kawenang-wenang. Ning sawangen, Truk. Saiki Ngamarta kok dadi ora padha kaya mbiyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggep yen to Ngamarta ki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadahan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso momong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengen bangun pura kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep mbangun pura kencana? Wis iso diwestani pura niku papan kencana niku barang sing larang utawa kencana niku mas jamrud hergeni menika wujudipun kencana. Apa ya bapak iso? Kose kowe aja salah tampa, Truk. Aku mbangun pura kencana ki ora kok mbangun papan sing magrong-magrong dumadi saka mas mutiara jamrud hergeni kuwi ora. Nanging aku mbangun pura kencana kuwi, pura kuwi papan, kencana kuwi mas. Papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem, tentrem, rukun, manunggal tetunggalan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon sowan negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pengareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula. Merga kawula ora butuh dibiyuki brana picis, kawula ora butuh dibiyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pengarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara Ngamarta saengga gegayuhan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jengandika sak kadang-kadyan keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngendikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembah nuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula hangarantu dhateng sabdanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro, Nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik. Nun inggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacahe, merga Pandhawa kuwi 5, ora ming Puntadewa pribadi. Wah nggih monggo menika langkung prayogi. Menika ingkang dipun wastani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakula Sedewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werkudara, nggih. Si Adi wis midhanget ature Petruk. Wis, penemune si Adi piye? Petruk, Nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana, kuwi gegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matura karo bapakmu, yen butuhake prabeya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan gegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petruk kanthong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku bakal sabiyantu kelawan bapakmu, ya lair, ya batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nakula Sedewa pripun? Petruk kanthong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu, Petruk. Estu menika? Iya, Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekul anu Sedewa, iya Petruk aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petruk. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kaliyan para pepundhen kula Pandhawa. Petruk dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa ugi kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Merga bingung rasaku Petruk. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petruk. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to Ratu Ngamarta kuwi Mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kulawarga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pernatan negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu Panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndorowati dhisik, mengko sawise kuwi budal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Kelima Sada. Waduh, Gong, mulih le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok osi? Iso. Kok iso? Lah iki Sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, Sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Ardiasta ning Ndorowati. Sinuwun Ndorowati kok mbutuhke pustaka Jamus Lima Sada arep nggo ngapa? Ndorowati ketaman pegeblug Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Kelima Sada. Oh, piye? Awak dhewe kalah dhisik kok. Pernatan Ngamarta ki sapa sing dhisik didhisikke, sapa sing keri dikerekke. Mula wis ayo mulih. Ora usah dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Ndorowati. Sik, Truk. Kowe arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nek aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Mergo nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki ning kraton Ngamarta. Wis ngerti. Ya. Alon-alon ya, alon-alon rasa kuwatir. Iya. Panakawan Bagong arep matur apa? Niki ngenten sinuwun. Gandeng Petruk niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mlethek pikire. Iya Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klintu anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasah gagas aku kowe. Iya, iya. Disekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Ndorowati wau paring pangandikan nek negara Ndorowati ketaman pegeblug. Iya, pancen mengkono, Bagong. Terus bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus miyang Jimat Lima Sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara arep tok rembug kepiye? Sepisan, negara Ndorowati ketaman pegeblug. Nah, nuwun sewu. Sing jeneng pegeblug utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dhateng papan sing ora gelem dielingke. Tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pageblug dhateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya Bagong niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane, ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman pegebluk, mongko kudune pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Ndorowati, mongko Ndorowati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Iya, Bagong. Lah saniki pertanyaannya kuwi apa? Oh iya iki wayang ndeng lali aku. Aku kaya ning Balai RK e, Truk. Balai RK, Balai RK, Balai RK wis ra ono, wis ilang suwe kok. Pedukuhan. Heeh. Kaya menehi penyuluhan Pok Giat. Ha iya. Pok Giat. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngoten. Perkara mengke ketaman pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Ning sing penting ditiliki riyin, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegetun mburi niku pun mboten wonten anu apa jenenge napa napa jenenge Ora ana asile. Udu-udu asil. Mboten wonten prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten wonten apa, Bagong? Sik to, sik to. Anu napa ginanipun. Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus saniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadang Pandhawa gangsal cacahipun. Ning niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada menika para kawula badhe kestuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang ki apa? Ketuyang-tuyang ki apa? Pokoke rekoso lho, Truk. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun prisa. Nek saniki terus ming dienggo tumbal. Monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa, Kang? Mangke riyen kula dereng rampung. Iya iya sakarepmu sakarepmu Bagong. Terus saniki perlu dipenggalih. Saniki perlu dipenggalih. Nuwun sewu, saniki niku akeh wong nyilihi, nyilih nganu nyewake sandangan wayang wong. Iya. Saiki akeh wong nyewake sandangan, akeh wong pinter sulapan, akeh wong pinter apus-apus. Nuwun sewu, kula mboten ngarani. Nuwun sewu, ya nek iki nek Kresna tenan. Nek udu, ayo. Upama niki panjalmaning mungsa, niki panjalmaning wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ming arep gawe cintrakaning Pandhawa, sarana nyuwun ngampil pustaka Jamus nyang Jimat Klimasada. Terus Pandhawa kelangan pustaka Jamus Jimat Klimasada. Terus wong sing ora seneng niku wau ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa. Apa ora cilaka? Ngoten. Sampeyan niku dadi ratu aja ning paningal lair tok, ning paningal batin kedah diwengake. Amarga saniki akeh telik Mangendrajala ingkang badhe andusta pustaka Jamus Klimasada, ming kepengin kenggonan pustaka Jamus Klimasada nganti membo-membo sanak kadang, membo sedulur niku perlu dipenggalih. Sabab nek mboten ngoten, kula mboten truk jojokane kon mandeg truk. Iya iya. Nek tak-tok-tak-tok iki aku omong wae. Nganti kentekan akal aku. Heeh. Ngonten niku malah kira-kira pas. Ngoten niku dadi perlu dipenggalih, ampun kok sembrono. Niku pusaka Sing dadi penguripane wong sanegara Ngamarta nggo sembrana. Nek nganti diasta Sinuwun Ndarawati, siji jebule dudu Sinuwun Ndarawati ning panjalmaning mungsuh wis kebacut diasta panjenengan kelangan pustaka Jamus Klimasada kapusan karo Sinuwun Prabu Kresna. Wah, apa ora cilaka? Apa ora geger jagat Ngamarta? Maning jajalan iblis lan sukertaning bawana. Wah, derajate ming batur kok drangap-drangap nreweteh kaya bedhek sing mendhep Pantegalan Drewi kaya grojogan ucape. Hei, Bagong. Pono kawan, Bagong. Biar kowe ora senengane gawe masalah saiki pikiran nek ngono iki. Truk. Kene truk gentenan nggon. Emoh. Mau pindah ngarep saiki arep njaluk. Iki iki ana masalahe. Masalah rampungi kowe iki nek omong clekap-clekop, nek omong ora gagas natoni atine wong liya kok senengane waton jeplak cangkeme. Saiki rasakno kuwi piye Sinuwun Mandura nesu kuwi. Aku ora ngece Sinuwun Mandura kok. Aku mung ngarani Sinuwun Ndarawati. Ning kowe ngerti ya Sinuwun Ndarawati iki adine Sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura iki nek adine di ngonokne kuwi dheweke duka. Saya tak takon karo kowe, aku adine sapa? Adikku. Kowe ora nesu apa? Ora. Oh, telek iki. Oh, pahit kowe iki ora sebaya mukti sebaya mati nek carane ngono kuwi. Ha wis karepmu. Wis kono ditandangi. Aku ora ngerti masalahe kok. Bagong. Bagong. Noleh mrene. Jam pira ta iki? Ah, ora urusan jam. Yo jame anyar kok delek-delok nilai jam, delok-delok nilai jam. Kowe mau geneman piye? Kowe mau geneman piye mula gage saiki kowe tak takoni wangsulana. Kowe mau geneman piye? Kowe mau omong piye? Lali. Wis ket mau le omong. Wis lali sinuwun kowe ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh kang bakal lembut pustaka Jamus Limasada. Ya ora? Kowe ngarani Yai Kresna kuwi panjalmane mungsuh sing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa. Iya apa ora? Iya. Wis domongi iya kok dadak iya apa ora? Iya apa ora? Anggepmu apa? Kowe wani ngreweteh gunemamu ngino marang Yai Prabu Ndarawati anggepmu apa? Mboten napa-napa. Kowe iki derajatmu apa? Kula batur. Yai Prabu Ndarawati niki ratu. Ing atase kowe batur kok wani ngino karo ratu? Nuwun sewu, sing kagungan asma Sinuwun Ndarawati sapa? Lho, Yai Kresna sing tak ece meneng wae kok wong liya geger ki ngopo? Hah? Sing tak ece meneng wae kok wong liya kok geger ki ngopo? Lho, aku kakangne. Truk, kowe kakangku ya, Truk? Udu. Truk. Emoh, ora melu masalah ya. Oh, aku keweden iki, Truk. Syukur aneh-aneh ora. Engko jamku nek anggo perang mati. Luweh. Mati tenan tok detikane engko bali mutere ngiwa. Ngiwa ya ben ora. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati. Tegese kowe wani karo Yai Prabu Ndarawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo saiki kowe bali. Kowe bali. Bali teng pundi? Bali nang Karang Kadempel. Kok kon bali niku pripun? Kula niku diweling karo Bapak, Bagong, Petruk, kowe bali kena ning kudu bareng karo Pandhawa 5 cacahe. Mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Tegese kuwi wangkal. Mboten wangkal. Ning mengkele bali. Tegese kuwi wangkal. Ah terserah. Sampeyan ajeng ngarani napa monggo mawon ning sing penting kula mboten ajeng wani karo sampeyan. Ning kowe wis wani karo aku sarana kowe ngunek-unekke Yai Prabu Ndarawati. Kowe nguman-uman karo Yai Prabu Ndarawati. Kuwi natoni atine Baladewa. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Yen kowe wani karo Baladewa tegese kowe wis wani mati. Aku ora bakal awel yen kowe njabut nyawamu yen pancen kowe suwijining abdi wong ora ngabekti karo Bendara. Truk, nyawa lho, Truk. Dur. Matur nuwun ya, Mas. Dapure. Lawan, jangan takut. Wis tenang wae. Somong ra iso ngrampungi. Jam berapa iki? Jawahe ora tetel tenan lho, Gong. Ora ngisu-ngisu ngarep omong. Merek apa kuwi? Cross. Wo. Nyeketan ewu ngono. Pamerke sing penting kelip-kelip. Sing penting kelip-kelip. Ana mutiara kuwi kudu mutiara kuwi mung imitasi. Petro, nun. Aku butuh karo Bagong. Bagong adi kula. Nun sewu. Nek perkara sampean mbelani karo rayine, kula yo mbelani karo adi kula. Ning kula pikir napa sing dingendikake Sinuwun Mandura utawa sing dikandhake Bagong niku kabeh nyata, kabeh ana buktine. Nyata ana buktine piye? Ndarawati kok Taman Pegebluk niku nek cara kula mokal kalakone. Tur langkung-langkung pustaka Jamus Klimasada kok arep didadekke tumbal niku mongko nggo tumbal niku api-apike mung dipendhem. Niku kula ora gathuk, kula ora mathuk, kula ora condong. Mula napa sing dikandhake Bagong niku kabeh kula hitung-hitung pancen bener. Sinuwun Ngamarta aja nganti sisip maringaken pustaka Jamus Klimasada. Nek nganti kleru niki mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Wah, ladalah yen ngono wis pidak jempol. Karo adimu kowe ngethek senggeranggon nebu sauyon karo Bagong. Lho, niki adi kula. Ingkang rayi dunak-unakke kali Bagong kowe panjenengan ora trima. Apa meneh adi kula ajeng mang pateni sampean wis ngendika. Nek kowe ora gugu karo Baladewa, aku ora awel mateni karo kowe Bagong. Lah niki perkarane wis nyawa. Niki perkarane wis nyawa. Nek kula kelangan Bagong, kula lara ati kula. Kula ora duwe kanca dienggo gara-gara ya, Gong. Heeh. Rumangsane anggepe apa? Nyawa nggo dolanan. HP we mati do bingung golek ces jes. Apa? Ces jes. Ces jes ces jes ora. Apa jenenge, Tru? Mbok ora ngerti aku ora. Engko kandhani ya, Tru. Heeh, engko nek bar perang. Ngoten niku. Mula saiki kowe bali yo. Bali pripun? Kowe bali yo kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat. Semar ki meng kere karo bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Kon ngilo karo gitahe, kon nyawang karo cengele. Wong melarat arep bangun pura kencana ki bapakmu ki ora nyawang karo kahanane. Wo la iki. Gong, siap, oke. Dadi perang tenan iki. Oh, aku tak bali. Lho. Iki dadi perang kok aku tak bali wis dadi perang tenan. Wis siap, ora wedi ora usah kuwatir. Urip yo nggo ngopo ben dina ming parani bang plecit. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, sedina 6000 boros e, Tru. Lah kowe apa-apa tok kredite kok. Mulane yo rekoso uripmu. Nuwun sewu. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong melarat wong ora duwe monggo. Nek sampean ngunekke Petruk niku wong sekeng, wong sing mung derajate batur monggo. Nek sampean nyandak bapak niki selain perkarane. Beda perkarane. Nuwun sewu. Kula ora ngajeni karo sampean mergo sampean ora tata krama karo Petruk. Arep Petruk nimping kawula cilik sampean kudune tata krama karo kula mergone sampean kalah tuwa karo Petruk, unggah-ungguh tata krama dienggo. Ning sampean wis ora nggunakake tata krama, sampean nggunakake bapak wong kere, wong gedibal, wong 27, wong elek nyolok mripat. Kula ora trima. Lho, wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Apa dumasamu aku wedi karo kowe? Basa, Tru. Cerewet ngopo ngono. Nuwun sewu, kudune sampean tak basani. Ini mergo saka tekon sampean watak sampean sing ora wangun dibasani, nyuwun pangapunten kula basa karo sampean. Nggo ngopo kula basa karo Prabu Baladewa? Nek sampean senengane ngendak karo wong cilik, nek sampean senengane ngidak-idak karo wong cilik, sampean ngasake dadi derajat pangkat, duwe derajat pangkat nganggo mekutha dijeluk-dijeluk Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Den. Derajat pangkat niku mboten wonten artine napa-napa. Sampean kali kula niku di mata Tuhan itu sama. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Derajat karo pangkat sampean sesuk ora nggo ngadhep ngersane sing gawe urip. Bapak niku ya padha derajate karo sampean. Mula sampean aja ngece karo bapak. Bapak ki nek gelem dadi dewa niku derajate luwih dhuwur saka sampean. Kok sampean ngunekke bapak kere, bapak gedibal 27, bapak wong elek nyelok mripat. Nika ketoke nika mung derajating panakawan ning kae nika titising Sang Hyang Bathara. Sapa, Gong? Ismanto. Ngawur to. Sapa sapa? Anu sapa? Ismidianto. Du. Kok nganggo is kok. Heeh. Aku ya sok nyeluk si is ngono. Sapa jenenge? Wah, sapa sok lali kok. Ismana. Udu, udu. Iki cepet terus dipikir ndak engko lele padu ndak selak ilang. Dipikir cepet. Ismaya. Nika Sang Hyang Bathara Ismaya niku kakangne Bathara Guru. Nika nek gelem urip teng kayangan niku pangkate luwih saka sampeyan, derajate luwih saka sampeyan. Kok sampeyan iso ngunekke Semar wong kere, wong gedibal 27 wong elek nyelok pripat saka ndi? Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan sadurunge dadi ratu niku uripe teng pundi? Sampeyan dititipke Demang Sagopa teng Widara Kandang. Biyen upama Demang Sagopa niku blaka, kakrasana enten teng Widara Kandang, sampeyan pun mati dirajang-rajang karo Kangsa. Bareng sampeyan saniki urip dadi ratu kok karo kawula cilik kok ngidak-idak. Kok semangkean kok. Hah? Terus terus. Mulai pucet wong itu. Terus wae suarane terus nek kowe iso menang wah gleleng lho terus. Iya, santai wae kok. Aja santai. Sing tenanan kok santai. Ha iya maksude iki alon-alonan wae yo. Kula tak takon. Saniki mang genahke pripun? Ajeng pripun kula manut? Petruk nek wis kaya ngene, wis ora wedi apa-apa. Kula agal ya wani, alus ya wani, padhang ya wani, petengane ya wani. Iblis lanat. Mboten iblis niku tenan. Tak gawe sayembara. Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa menang boyong pustaka jamus miang jimat lima sada. Napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadedaning Baladewa mboyong pustaka jamus miang jimat lima sada. Piye, Gong? Saguwi. Rasah suwate. Sayembara perang ya. Saguwi. Wis ta, ora masalah. Engko sing maju kowe. Piye? Wani ora? Aku rada tratapan nek wedi ora. Nek wani kok wani karo sinuwun. Sampeyan ngunekke pripun? Tak gawe sayembara perang. Sapa sing cilik gedene iso kuwi kaditaning Baladewa wenang boyong pustaka jamus lima sada. Oke. Semono uga aku. Sampeyan boyong pustaka jamus kelima sada. Manglangkai bathange Petruk. Lho we. Piye gelem ora? Moh kok aku ora. Aku mung tak omongke ben kowe cepet mati. Mati ndasmu kuwi ora. Ngono cepet mati. Dudu nang kene papane wong neter kabeh medal Jawi kula dherekke Ndara medal Jawi. Yo. Lah iki Bagong ora metu kok malah neng kene. Mbok yo gek metu. Weh, metu kok disusu-susu. Metu ya sak penake. Alon-alon ya suwe-suwe metu. Iya cah edian. Omongane celekap-celekop. Semen. Niki kula men bingung kok sinuwun. Bingung perkara apa? Petruk wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Ha terus kula ken ngopo? Nganggur. Mongko kula niku wonge ra iso nganggur. Terus karepmu piye? Kula sisan teng mriki golek mungsuh. Lho lho lho. Sapa sing arep mbok mungsuhi? Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Mbok ora aleman. Sampun. 11 kliwat 5. Jam bae rumah saya. Koko Prabu, wonten dawuh Bagong nantang kalian Koko Prabu. Lho, Bagong, nun. Kowe nantang aku apa piye? Nek sampean selo ora ana acara. Oke. Lho, nek pancen nantang karo aku ayo mengo ndene, madhep rene, aja madhep rono. Oh siap. Padhake wong loro saudon telu saurupan. Tak pikir-pikir tok sumbering perkara niku saka sampeyan. Lho, kok aku ngopo? Sampeyan nek ora negarane ketaman pegebluk tangan lamun nyilih pustaka jamus lima sada. Kenapa kebluk ora ora kuwi dudu kuwasaning Kresna, kuwi keparenging sing gawe jagat. Mula aku ora duwe kuwasa nolak kalon pegebluk mau Bagong. Wis pokoke kula ngluputke sampeyan nek ana apa-apa Petruk nganti cilik lara gedhe tekaning pati. Ora ana wong sing tak incer selawane urip ana ing jagat kejaba mung Ratu Ndarawati. Lah yen kowe arep ngincer karo Nata Ndarawati saiki sisan dirampungi. Oke. Oke. Padake wedi aku. Dirampungi cara piye? Kowe nantang karo aku sing tak wedeni apamu? Dudu nang kene papane wong Bandayuda. Ayo metu njaba. Piye? Metu njaba. Hei, aja eman-eman. Metu njaba eman-eman aku. Rugi. Rugile rekoso. Werkudara. Opo? Mbok iki tulung geceken ndase iki lho. Ana kawan kok bingungke kaya ngene mau jijak tantang-tantangan bareng jak metu njaba kok emo. Asli aku tenan mau nemu njaba aku. Teng mriki mawon diteter kadidene. Lho lho, iki kratone. Ha sing ngomong iki alas ya sapa? Saiki tak takon, nek kowe arep mani karo Kresna ki gamanmu apa? Lho, wani. Wong niku ora nganggo aji jaya kawijayan, ora nganggo guna kasantikan, sing penting wani. Lah nek cara jaman saiki perang nek ming paitan wani wae mesti modar. Mergo aku duwe pusaka. Lho. Ya nggawa. Lho, mesti tak gawa. Wong pusaka. Apa upamane? Senjata cakra. Waduh. Terus aku duwe Sekar Wijaya Kesuma. Kuwi yen tak agem aku ora iso mati. Wah, tenane. Iya. Mbok aku njaluk. Lho, nggo ngopo? Nggon aku kerep mati e. Mbok tak ombene men urip terus. Kowe iki wong edan, wong iki pusaka kok padake pil. Weh, berarti sampean sok tuku. Kok paham? Wis ora caturan. Ogah aku karo kowe. Sono metu kono. Nggih, nggih nyuwun ngapunten men guyon sinuwun. Iya, ya aku ya ngerti watakmu kok nggih. Pun sinuwun kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih. Kula tak medal Jawi tak ngelekke Petro. Petro kok wani karo Prabu Baladewa mungkin ndak kuwalat. Iya ya Bagong sing ati-ati. Sampun nyuwun pamit. Surtiti ati-ati duga-duga digawa Bagong. Nun nggih, kula tiyang sepuh mboten sadhelingke. Sinandharawati nyuwun pamit ngapunten men guyon. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Nun nggih. Pun nggih Janaka. Iya sing ati-ati Bagong. Ndara kula sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, Bagong sing ati-ati. Barise ya. Nggih, Ki Lurah ngatos-atos. WA-mu isih sik mbiyen kae to? Tasih. Engko tak chatting. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Nek ana perlu apa ta apa. Kowe ora isih nyinden to? Tasih. Menawa aku kurang sinden barang. Nek kurang sinden tak pateni ning dalan kowe tak kabari. Wong edan. Sampun nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mengke nek kula mboten ngeleke Petro ndak malah ora rampung-rampung kedadeane. Pareng sinuwun. Iya Bagong. Pareng sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Wong Petro niku nek nesu wis angel-angel kandhanane tenan. Kandhane angel tenan Petro. Nek wis muni muring-muring wah, ning nek kula teka cep klakep. Rawani omongan. Petro nggih watake brangasan, brangasan. Wah, wis pokoke ngeri lho. Kewon nganten mawon kula ndak nek crita ndak malah kedawa-dawa. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nun nggih, pareng nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati. Pun nggih, Ndara. Iya ya sing ati-ati. Nun sing ati. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Engko ndak malah ora iso piye-piye. Soale Petro niku nek nesu nggilani tenan. Iya, aku ya ngerti. Wah, wingi bar ngembrukke pemean barang. Pun nggih sinuwun. Iya ya Bagong. Mungkin ndak mboten kajen malah ingkang. Iya, ndak ya sinuwun. Iya iya. Saya ora cetha leh ngomong. Nggih. Pareng. Iya Bagong. Pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Sayang wis ya. Iya. Tak metu tenan ah. Dameng bola-bali kok ndak do diarani aku ki kurang. Ha soalé ngaten wingi nika. Kowe iki ngopo Bagong? Bola-bali kok do ora tanggap ta iki. Kraton ki ora kaya resepsi. Resepsi ki panganan metu terus nek nang kraton ki blas wedang kuwi ora ana. Mboyon 10 10. 10 apa? 10 butir. Yayi menika kok ya ngendikane kaya ngoten lho. Lho meniku nek cedhak Bagong karepe arep guyon terus. Ampun, mungkin ndak dadi ponokawan. Pun ngoten mawon nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Mboten sangang nggih gamelan. Iya iya. Wis pelit kabeh. Kowe Patih Andakawana. Inggih Ki Lurah. Kok sowanmu ora nang cecaket kono? Mboten. Mriku sampun kebak. Kowe nggo dit 200. Lho. Beto badhe menapa tak silih sithik. Lah lajeng mangke ngunduraken njaluk Kresna. Oh inggih ngestakaken dawuh. Kae apa ora edan kae? Utang patih kok sing kon nyaur aku kae lho, nek ora wong nekat ra ora kelakon to. Wah, malah cilaka ta. Ngopo meneh? Dompet kula tiba e. Lho, dompetmu tiba? Nggih. Isine apa? Werna-werna, BPKB, sertifikat. Lah apa sedeng nang dompet? Kula lempet cilik-cilik mongko nek mbutuhke saya-ayah kan tinggal masuk bank. Oh, ngono to nggih. Ana dite ora? Wonten. Pira? Manut. Oh lah. Caidan wing arep njaluk meneh kuwi kok. Wis ah, wis ora direspon. Nganggo cara piye-piye tetep ora ditokke, duwite wis pahit-pahit. Yayi, kula wonten dawuh kok ora, Bu. Samangke kula nyuwun pamit. Madal paselan kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Kula namung eman dhateng Koko Prabu Mandura. Ing atasipun nglanggati dhateng Panakawan Petruk mangke mindhak malasaya dipun erang-erang dening para kawula. Kepareng dinten samangke kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu inggih Yayi.